Sepet, sepet. Salak, salak. Sepet, sepet. Salak, salak. Sepet. Sepet. Weh, ya lanyak salak kora payu-payu. Ya wong dodo salak ditutnya bakal sepet ngono. Lagi le tawa weh, besera mabel ke. Kene tawa salak, kono tawa sepet. Ribun mas, mbak mereka. Sadar mbak dodol, kada ribut. Mbak mereka seje mereka, pasin dodol. Saksire tau pada dodol, kok. Ini dodol mau padu. Mesti tawa kowe ngaco ngono. Ngaco piye? Aku dodol salak. Aku ya dodol sepet. Dodol salak kok kemayu. Kakek kasat macam kakek.